Saderengipun Bapak Sutris Ibu Sutris dalu punika sageta nyomping kawi nyawer wujuding gandrung Banyuwangi Singo Manunggal Jaya Mama Ica. Tarik suara. Oh, iya mek, ya mek yokong Suraya Radio. Nyambut kami dokter Bapak Sutris jadi konoti. Oh, RP, oh RP dhuwur. Kirya cakya Banyuwangi. Oh, yeah. Oh,
semanun Ibu Irma, Ibu Sutris, Bapak Sutris, Ibu Irma terima kasih. Matur sekelangkung, matur gunging panuwun. Monggo, keluarga besar saking Bapak Sutris, kalau menikah Ibu Sutris keluarga, kula trimios, datang Pak Gelaran, nyompeng, wujudnya gandrung, Banyuwangi Singo Manunggal Jaya. Matur semanun. Sir-sirian bikin jaga di asli Banyuwangi. Oh, yeah. Oh, iya gak ada sih tahu tapi rakyat. Oh, yo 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 yo, oh iya. Ye, limo KBT wujuding Tapata Gandrung Banyuwangi Singo Manunggal Jaya. Dalu punika sampun mandhap griyanipun Bapak Sutris, Ibu Sutris keluarga. Monggo nuwun sewu menika keluarga besar saking Bapak Sutris, Ibu Sutris sing badhe nyawer monggo kula aturi miyos saking Pak Gelaran Singo Manunggal Jaya. Ayo nduk diparingi gending nyemek-nyemek Singo Manunggal dados. Yeah. Monggo, dulur-dulure Bapak Sutris. Badhe kersa nyongking Gandrung Banyuwangi dalu punika. Kula aturi nggih. Matur kepanuwun. Oh. Hey. Ayo bari. Nyawer cari. Ari budal meneh ana nyuruh aku. Oh, cekok.
ingsun ngomong yo terang-terangan sadurunge yo pikir-pikiran tolong nyadong durung kalaksanaan sumpah riko urip mati tiara Riko amok gadon amok gadon Pengen oleh isun uruh parangan Tipiane sing luput sengyang kurian Nggih. Buru-buru biyain Kang dados pamungkasi gending Gandrung Banyuwangi telu punika wonten granipun Bapak Sutris Ibu Sutris Jatigono Kunir Lumajang umumipun enok pamit kundur alon-alon nyambut gawe gentenan kanjenipun isih ana jaranan butone ana leake ana macane banteng reog barang yen ya sampur diangkat gending ya Hey, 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 kea keo, iya, ari budak biar mani romantis. Hey, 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 oh, kea keo, iya, oh, ceko, hey, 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 kea keo, iya. Oke, kali ini kita tinggal mewujudkan Gandrung Banyuwangi Singa Mandalika sabar paripurna lepas dari pandang Anda bersama. Di belakang masih di kawasan kota Osing Banyuwangi. Kembali kita simak ada yang kembali hadir wujuding Jaranan Buto Singo Manunggal Joyo untuk Anda Sugeng Dalu Sugeng Amir Sani Dua. Surak rame gumuro budale wadya polo. Wah. Sinuwun. Pinala ke alon-alon sinuwun. Wah. Ayo, tepang kok kula sakane wujuding buta gedhe banget kae. Singo manunggal toya nger. Ayo. Ara. Ayo, berat yalah. Berkentang waru toya migrembong ya. Loro cacaino, teluno. La la la. Wah, hey, ya la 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 la. Ya. Ya. Alon. Yo. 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 Ya. Ya.
oh, yo, ya, yo, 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 ya, oh, yo, wah, dialah, yo, luduk ya, ayo, Ayo, ayo. bajut ke alon-alonnya, Diliker, diliker. ayo dong. Butonnya akan selamat bergabung Singo Manunggal Jaya. Putar rapi. Wah, aduh. Kawan no. Lo, ya, hey, wah, jalan. Wah, wah, ayo. Lo. Wah, woi, wah, ya, wah, ya, hey, ya, ya. Yo, ya, wah, ya, wah, wah, tahu tak hai ai, Telu cacai. betul ke kolam ikan dengan. Alon. Ya. Pacat baris, rata jauh belongol, suara gendeng ngokong, binarang prasar tambur, solenge salam pretan, arang putih rama omyong, kaprawatya prawira
Ya ya ya. Ya ya ya. Lo. Ya ya ya. Ya. Yo lo. Lu. Ya. La. Ayo. Oh ya. Oh. Mesa. Mari. Oh. Iya. Selamat alon aku nyanyi. Iya. Lelo ae. Oh. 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 Ya aku gacu. Geol. Ya. Ya. Aku gacu. Geol. Yo. Wayai. Ayo wayai ngombe. Wayai daharan sempol bakar sing manuk gajah. Alon dia. Alon. Iya. Hati-hati yai. Gremet paton selamat ya. Singo manunggal joyo ya. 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 Yo. Ya. Hey. Ya. Ayo. Awas. Bareng ke no. Sempol bakar gitu. Simpul. Ya. Awas. Ano. Tepuk tangannya Jati Kono. Yo. Singo. Ya. Hey. Yo. Wah. Pio. Halo.
aduh anase. Iki. Ayo butoe gantian. Wow. Aduh, Ya. aduh panas. Aduh panas. Ayo. Alon ay. Wah. Yo. Ayo. Eh. Ho ano ayo persiapan no woi ayo wah woi wah doi wah ayo man wah waduh gocelan nih aduh gocelan aduh gocelan aduh gocelan nih oh jatuh bro nih aduh Aduh. Dat finger. aduh ayo wah ya lu wah ya hei wah aduh kocelan aduh kursi ini melekut sikile mati kok aduh melekut no Beban ini berat. oh Beban berat. oh no wah woi hei wah aduh kleru pawangin disepak kleru ngawur pawangin disepak Bos. wah ya yo ya hei wah aduh hei ya hei Nggak sakit. Satu saja Nggak sakit. ora krisi yo ya aduh woi wah hei ya ih kona ora kena ayo no Nuwun sewu dumateng Bapak Sutris Soho Ibu Sutris saged medal sak wetawis monggo Bapak Sutris Soho Ibu saged panjenenganipun medal sak wetawis dados satur pagelaran mecut wujuding buta singa manunggal jaya nggih monggo iku no piyantunipun Ibu Sutris Ibu Irma nah mengaten bapake marine menyusul no nggih monggo keluarga besar Bapak Sutris tuan rumah dalu punika sampun rawuh sing badhe kersa mecut buta singa manunggal jaya monggo kula aturi kula semanggaaken nggih enak dicontone dhisik no Bu Sutris apa ya paham kira-kira
Paham Bu? Kaya mencute anggit ngono. Lek nakal-nakal sampean pecut ngono lho. Ya iki. Iya. Ndak kena pecut. Lho lah kok lemes temen. Durung iso lemes wonge. Mak cedus. Iya. Contoh sih. Yo, banter. Ayo masuk no papat weh, banter. Wah, mangkaten lho Bu. Ngono, digete Bu. Tangan loro mboten napa. Ayo astone kali. Nek gak kuat, siji. Nyantol. Benar enak. Loro. Telu. Papat. 400. Aduh, 400 Bu. Ayo. Lo. Bayar no. sangat Bu. Mari dicepet cuti Bu. Umumipun no ya. Umumnya ya apa Bu? Iya. Diomongin. Sakersane jenengan. Embel sih. Bapak Sutris pundi niki? Bapak pun di Bu. Bapak tuan rumah, Sutris Bu. monggo katuran medal riyen. Ah menika no Bapak Sutris. Wah. Oh ini dia. Ya sira. Ah niku kono. Ya, Dalek bapak iki baru banter no. Ya enak. Ah. Hei. Siji. Loro. Telu. Aneh. Dendam iki Pak. Sampun. Sampun. Swidak. Lah iku gara-gara sak bapake. No Setan ndak ngerti, setan ndak ngerti uang. Ayo. Hmm. Pecute munda ya. Iya uang. Ya uang. Nah, nggih, matur sembah nuwun sanget. Mbok bilih tasih wonten monggo keluarga besare Bapak Sutris. Eno. Sampun. Nggih. Ayo Kang. Loh anake. Oh anak kemantene Mas Anggit. Waliin le. Ayo. Waliin le. Sing atos iku jalan ngarep. Gua metu duit karaan nang iki. Aduh. Getno Mas Anggit. Ya apa rek? Arek wedi lho. Uru ana tuntunan wedi. Ndak mau. Wedi. Tekanan lho. Aja wedi Mas Anggit butone wis jinak kok. Wis jinak butoe. Wedi no. Wedi timbang girap-girapen engko. Aja weno. Kok ndak elek lek gandrung mang jariku. Kuwatir ndak iso turu no. Tutangnya ndak digawe. Ae Kang Mama dibajut no maneh alon-alone. Wah. Ra. Piyo. Wah. Ayo. Wah. Woi, latihan lah. Woi. Lo. Ya. Lah. Waduh, piyo. Nyantol. Benar no. Wah. Yeay. Ya. Hey. Wah. Ya la. Yo. Ya. Aduh. Ya. Aduh, nyantol. Nyekel lawan hati-hati alon-alon hati-hati dulu lah. Wah. La. Aduh. Aduh. Wih. Wah. Ya. Yo. Ya. Wah. Woi. Aduh. Wah. Wih, latihan. Wih, kau tulung ono nih. Tulung idak iku le. Tulung ono. Aduh. La. Tulung ono. Ayo gametu le. Permisi. Kembali dikasih jalan buat sewu, ya.
Baik, kali ini kita tinggalkan saudara wujuding jaranan buta singo marga jaya. Ya sampun paripurna. Akhirnya punya tugas di belakang. Coba kembali kita terbang tinggi di kawasan Pulau Dewata Bali Bangladesh. Ada wujuding Ratu Kemanten, Ratu Ogogo Leak Leak Bali Singo, Mak Tunggal Jaya.